Iya. Dikira sapi ini mana nih? Itu. Lah batu nih kene alas kene reneng lek biyen neng. Mumpung biang dadukan. Ning anu alas kidul biyen oke. Monggo. Kita bawa to. Ngekes. Ha. Yang sepuh. Iya. Gile. Bapak aku iki bareng arep mulih carane. Cara kok langgati yo. Cara tak langgati. Ngono ki marano ki. Papane digarep bumbong leh becegah. Sopo aku garep? Mbok berarti janggilan karo wali tanah to. Dene ereng-ereng kae. Jenenge Saiman. Iku nek sampe pangkali jane ngurusu iki. Aku tak tahu. Ini berita sambo tenang. Ya dia mau yang mau belum mau kok kayak roti gitu. Yakin jareku malam Jumat kiwal ya emang kayak. Aku kan. Karena gua buku kuat. Iya.
Sabe niki sabe. Iya. Kalau nggak barang mana? Ora teko de. Ndak teko aduh bang to. Bakul kayu ya saiki. Nanti kayu saiki profesine. Bos kayu. Guru ditoren pati di restor pati dewe yo kalau semen ben itu. Dirasani oleh alas pati dewe. Berarti merugi de. Berarti merugi. Juga. Ora rugi. Ora oleh. Bagati bateke ngedolne anu. Ora kaya paine. Bensin lah mana? Bah, aku tak ber. Tunggu sungit Ya apa wong lek jatah grup gene gremeng nyang tak obah mulai iki ya di gremeng kembarange karek latihan kabeh iki wong iki iso tapi karek latihan wong lek wis kuliah nang gremeng wis to ra kenek lho anggar wong lanang apa koyo di gremeng ambo sampeyan iki ngoper trek lek ra iso saiki tapi iso ning latihan latihan mending latihan kabeh serba latihan nggih mending kabeh latihan. Aku rasa rasa dia latihan, saya latihan juga. Kira beksa yang masalah latihan kira itu kerindu pelan dia pelan. Ya. Cepat dia, karena kira latihan, karena kira. Ya terdingah dingah, mana ya? Itu syukur blok tu cara percaya sekolah.
terus seragam itu dengan terus seragam itu bu ya om apa nih? Kelly ya.